Amanani jaman edan kewaya ing pambudi melu edan ora tahan yen tani luhan lakoni boya kaduman kaliran wekasanipun dilalah karso Allah bejo bejane kang lali luwe bejo kang eling lawan waspodo. Paseduluran Alumni Sastra Daerah UNS, Official Kapang Rinasa mengadakan acara macapatan dengan topik keadiluhungan Serat Kalatida karya Raden Ngabei Ranggawarsita di Endalem Joyokusuman Surakarta pukul 8 WIB sampai selesai, Minggu, 26 April 2026. Macapatan dan diskusi ini akan dipantik oleh KRAT Suparjo Dwijo Hadinagoro, M. Hum, Abdi dalam Sasana Pustaka Kraton Surakarta Hadiningrat. Acara ini dimoderatori Kang Rendra Agusta, Cantrik Serada Salah. Acara ini bersifat gratis dan terbatas, namun peserta harus reservasi terlebih dahulu. Acara Kapang Rinasa Macapatan di Endalem Joyokusuman Surakarta ini dihadiri berbagai kalangan. Dari Keraton Surakarta Hadiningrat tanpa hadir, BRAY Arum Kusuma Pradopo, Wayah Dalem Pakubuwono ke-12, Putri dari KGPH Madu Kusumo. Selain itu, acara ini diramaikan para mahasiswa UNS dan universitas lainnya, baik dari Fakultas Ilmu Budaya Prodi Sastra Jawa maupun FKIP Prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa atau daerah. Hadir juga pemerhati sosial dan pecinta budaya Jawa dari berbagai daerah. Teman-teman, Pak sampun rawuh jadi punika suwun paling pangandikan sekedap anjing berbagai cara disebut Allah. Ketemu saya Mas Rendra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swastiastu budaya salam rahayu rahayu. Yang bermanfaat pokok tradisi Parjo Group Organisasi Mas Rendra, Sekretaris Kapang Rinasa, Bapak Ibu ingkang sampun sami kersa rawuh wonten ing Jumatan izin kalengan menika. Paring sekedhik matur wonten ing asalipun Bapak Ibu, semoga sakbenipun kula ngendhakaken tansah nunjukaken puji syukur wonten asalipun Gusti Kang Maha. Bilih kula sapa dengan kasih saged sira kula kuwi makemar mojopatan wonten ing izin punika. Bapak Ibu kula minangka wakil saking Prodi Sastra Daerah Fakultas Ilmu Budaya Pawiyatan Luhur 11 Maret ing Surakarta ingkang sepisan ngaturaken ageng panuwun awit wontenipun mojopatan wonten ing izin punika. Mojopatan punika kadane dening para kadang alumni ingkang menika gabung wonten ing salebetipun menapa nggih patembayatan Kapang Rinasa menika dipun suwi dening Roko Mas Arif Munggoro saka kadang panitia sedaya. Pramila Prodi Sastra Daerah amargi menika bagianipun Kapang Rinasa saking prodi ugi kula ngaturaken ageng panuwun awit panyengkuyung para kadang panitia satemah adicara mojopatan wonten ing injing menika saged kalaksanan kanthi sae. Sampun rawuh para narasumber Bapak Suparjo Mas Rendra kang ing mangke badhe mundhak serat kala itu. Ingkang angka kalih ugi ing panyuwun pangajap
mugi ambok bilih boten namung prodi ananging sedaya para sutresna budaya Jawi panganggah mugi-mugi adicara maca-patan menika saged katindakaken ajeg nggih Bapak Ibu. Menika insyaallah mangke saged ajeg menika ambok bilih selapanan sepeda nopo kalih bulanan nopo 3 bulanan selapan pisan Mas Toto selapan nika ambok bilih ugi ing mangke badhe ngersakaken kecepatan wonten ing nopo kampus ugi saged insyaallah Bapak kampus urun mundur lajeng radio Toto terus beli radio siap lajeng ugi Bapak Ibu Keraton menika saestu panyuwun perwakilan panitia ing mangke macepatan saged manggen mapan wonten ing keraton ugi menawi kula saking Lawian kula siap mundur macepatan terus mugi-mugi macepatan saged katindakaken ajeg nggih wonten obor blarak menika mugi-mugi napa macepatan kang saya menika saged laring kawruh dumateng kita sedaya inggihipun generasi muda kados pundi ngluri pemetri saha mangke ing salebetipun macepatan badhe dipun onceni napa nggih napa piwulang-piwulang ingkang saya wonten ing salebetipun serat-serat Bapak bilih mekaten saking kula sugeng nindakaken sugeng macepatan wonten ing nuwun kalapat nuwun pangapunten nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman karaharjan mugi tumanduka mring dika sedaya Allah kang paring berkah wilujeng rawuhipun wonten daya kusuman ngriki kula ngaturaken salam mugi sami ayu monggo sami sarasehan maca patan kala tiga ing jarwani sareng kapangrinna mugi-mugi menika kangge panganggo sesarengan badhe beres serat kala tiga angitan pun akan ngapiro bae monggo Nggih, untuk Mas Warjo, kita akan lanjut ke macapataan. Jadi tadi Bapak Suparjo membuka dengan tembang Dana Gula untuk menyambut kita mulai macapataan. Serat Kalatida dikarang oleh Raden Ngabei Ronggowarsito pada masa transisi yang diikuti adanya kegelisahan yang mendalam, di antaranya keadaan perekonomian dan perdagangan yang lesu. Para penguasa kerajaan mulai kehilangan kewenangan dan kewibawaan oleh karena kekuasaan Belanda. Kenyataan tersebut menjadi pangkal tolak yang mendasari dan melatar belakangi penciptaan Serat Kalatida, ditambah lagi oleh kekecewaan Raden Ngabei Ronggowarsito. Yang datang silih berganti bahkan semakin dalam dan tidak mudah terobati. Namun demikian, sekalipun dalam kondisi sangat kecewa,
Ronggo Warsito tetap memberikan ajaran dan tuntunan kepada halayak, perihal apa-apa yang seharusnya diperbuat dan disikapi dalam menghadapi kekecewaan. Suasana hati Ronggo Warsito itu kemudian diekspresikan dalam Serat Kalatida. Pada Serat Kalatida dikarang oleh Raden Ngabahhi Ranggawarsita sekitar tahun 1860-an pada zaman Sinuhun Pakubuwana VIII atau awal masa pemerintahan Sinuhun Pakubuwana IX di Kasunanan Surakarta. Serat Kalatida, karya Raden Ngabahhi Ronggo Warsito, terdiri dari 12 bait yang semuanya ditulis menggunakan tembang Macapat Sinom. Berisi keraguan, kesedihan, dan keprihatinan Ranggawarsita terhadap kondisi sosial politik di Surakarta pada waktu itu atau sekitar tahun 1860-an. Juga berisi ajaran untuk tetap waspada, eling atau ingat Tuhan, sabar, dan tidak ikut terseret dalam arus kegilaan zaman atau zaman edan. sasampunipun kalih padha menika kita ketarakan bersama. Menawi
saking tembung-tembungan dipun ini Ngabiro Wasto. Lajeng Ngabiro Wasto itu tumrapen dipun sampun sakrangkung mangertos sinten rikalalenipun manipun keturunan. Panjenenganipun menika saestu mujudaken satunggaling pujangga ingkang Purwakarta kawasan Pujangga Pantun. Jalaran sasampunipun Raden Ngabiro Wasto kraton menika sampun boten wonten malih ingkang kathah pujangga. Sinaosa bab panyeratan Jawi menika tasih dipun lajengaken mliginipun dening Ki Padmasastra. Namun Ki Padmasastra menika kepara mengenaken dhateng sebatanipun tiyang Mardika. Dados manten-manten lagi saking karaton kepara akhiripun nembangaken pemikiranipun dhateng budaya Jawi pun sastra Jawi menika wonten saderengipun karaton. Lah Ronggo Wasto menika mangke wonten ing mriki teka sanget ketingal sanget bilih Jawi menika do ing sastra nggih tunggaling pujangga pancen menika sampun jangkep syarat-syaratipun dina 8 menapa ingkang dados paugeranipun ingkang sinebat pujangga menika. Menika nggih awicarita mandraguna lan saputuripun menika tumrapipun Ronggo Wasto menika saestu mumpuni sanget. Lajeng panjenenganipun kejawi ahli sastra menika ugi anggenipun nenaken dhateng Damen menika dipun neliti mondok wonten ing Bangkinata wonten ing Ponorogo. Nggih lajeng mangke ugi sasampunipun saking Ponorogo menika nenaken dhateng bab kabudayan, bab kanuragan menika guru dhateng Ibu Minoto. Nah, awit saking menika wonten ing Serat Kalapindo menika sinau namung kaliwalas pada menika muat bab-bab ingkang isi suwasipun boten namung bab tata lair. Mangke sagedipun pirsani wonten ing pada-pada sanèsipun. Dan saat menika hakim kode ingkang ajengan kali kode menika menipun nguasani kados dene kritik sosial ingkang memuat bab politik menika sipatipun menika Serat Kalapindo ingkang dipun wastani bersifat universal. Dados menika mboten mesti namung berlaku pada saat karya itu dibuat, nggih. Nanging saged kemawon menika kritik ingkang saged kelampahan wonten ing kiciwan sak menika pamanipun. Awit sak menika ngaten. Mangke derajatipun projo, mangke menika sak menika ing kiciwanci kuwi kahananing negara kawurian katon nggih. Sunyori sepi suwung, rurak rusak pangrehing menika peralataning nagara paluwina tulodo conto silah putih subosito elu dipun ketut lajeng tidem menika dipun sepi dumadi menika kauripan hardayeng menika kasangsaran rat jagat taruban menika keleban lan rubeda menika dipun halangan. Dados mangke derajatipun projo kawurian Bosunuri lurah pangreng ukara karon tanpa paluwi. Dados kawontenanipun nagari Kiciwanci menika menika menapa nalika Ronggo Wasto nggih pas subenipun lan nalika dipun jaman Ronggo Wasto kawontenanipun sampun yuswa sepuh menika jaman Pak Gubernur ingkang kaping 7. Terus menika menapa nalika semanten kawontenanipun nagari Kiciwanci Risa menapa menika saged kangge kritik kawontenan Kiciwanci menika. Sawetahipun sumangga dhateng kula lan panjenengan. Terus lajeng dipun lajengaken padha kalih Ratu Tomo pati luwih. Pranayaka Tyasarjo panekane sithik-sithik. Dadi sak kabeh pinang negara menika ingin dipun wastani priyantun ingkang nggih pinter, priyantun ingkang menika nggih sae nggih. Namun nyatanipun boten saged manjing menapa ngendhaleni kawontenanipun nagari saking guwastani kawontenanipun menika Risa. Dados padha kalih isinipun tembung-tembungipun nggih menika
bukti luwih tersebut pinter banget menayaka menawa juru rembug kai pangkat sanduwuring bupati menawi wonten kraton ya Raharjo Kerjati ingkang becik panekar menika bebayan utawi polisi ngiras kala kampung arandene menawi wadine utawi senadyan kuno palias ing panulahing kala bendu zaman sing tansah kawontenanipun ala tainista sangkinan jodro tersebut samsaya banget kedadiane rubeda ngalangan ngribeti kecewon ngriboni jalari ribet ngalang-alangi. Dados kawontenanipun sinaosa menika para pemimpinipun menika priyanten ingkang dipun wastani sae inter sing sembodo lan sampuripun nanging nyatanipun boten saged ngendhaleni kawontenan ingkang dipun wastani kawontenan ingkang katemben menika kali saperwa. Saking menika napa kawontenan sak menika menapa ingkang badhe dateng awit wonten ing kala dicoba salajengipun mangke saged dipun wastani nika zaman edan sing diarani zaman edan apa sing dienggen wis liwat apa saiki lagi ana kedadian apa iki wae durung edan edane sing ngarep teko meneh lan nika monggo dipun rembak-rembak. Nah, jadi kurang lebih di bait pertama itu menjelaskan bagaimana kondisi keraton dan negara Surakarta pada waktu itu, dan ada banyak tanda-tanda di situ, kemudian banyak tindakan yang menyimpang, kemudian Sarjono Sujono jadi para cendekiawan juga ikut hanyut di dalam satu zaman yang di sini kemudian dikenal dengan Kolotidjo. Ya. Kolotidjo itu kolo berarti waktu, kemudian tidjo itu apa bukan? Ragu-ragu. Tidjo-tidjo. Jadi zaman yang serba ragu-ragu untuk mengambil keputusan, kira-kira begitu. Nah, zaman Kolotidjo itu di sini ditandai rajanya sangat bagus, pakainya juga sangat punya banyak kepandaian, pegawainya juga istimewa dan baik-baik itu. Tetapi kesemua perangkat dari kerajaan ini nyatanya tidak bisa mengatasi Kolotidjo. Mereka hanyut di dalam zaman itu, kemudian semakin menjadi-jadi zaman ya, kesengsaraan zaman itu semakin menjadi-jadi. Nah, sebenarnya itu refleksi ini untuk kita semua, apakah kapan ya zaman yang disebut sebagai Kolotidjo, kapan zaman itu disebut sebagai Kolobendu, apakah hanya saat Rogo Warsito ya, mengalami, atau sebenarnya itu masih terus berjalan. Membuat buat masyarakat foto 3 lan sekawan, Mas. Dasar
lamun tuwa dadi kekembange Kadang ingkang kapun kasaboten niku nggih wonten tembung-tembung ingkang kalebet menika arkais monggo menika katani disebut juga kataman nandang wirangi menika mboten saking wirangi menika ngati-ati banget ing sabarang rek pangimur menika panglipur manworo indah neng semati temah nawusono suho rusak karso nokarep wiweko pangati-ati utawi hati-hati lah wonten ing padha menika pratelakaken bilih sang paramengkari tedipun menika ingkang anggih saking para wasita menika akan benandang begitu susah sedih dene upaya sami tedipun kados dene menapa nggih ada semacam janji-janji ingkang namung mayawara dados swara iki jarene arep ngene ning kanyatan nyatane mboten kados ingkang dipun janjiaken nanging menika mangke bisa kangge intingan kangge panglintang ing ngatasipun si Ronggo Wasita menika satunggaling pujo ingkang saestu menika nggih sampun menep lahir sing dataripun menika menapa menika mligi saestu raos masgul utawi raos sedihipun si Pujangga karana menika nggih janji-janji namung sipatipun mayawara napa menika saestenipun nggih berlaku untuk semuanya nggih dados menawi dipun tintingi menika ing ngatanipun Raden Ngati Ronggo Wasita ketinggalipun menika bukan hanya semata-mata kepentingan pribadi salajengipun wonten ing padha menika rak menika wong kepengin met pamrih milik kulit. Dados menika pengenipun nggih senajan to ana tetembungan seping pamrih rame gawe tenane nggih piyayi-piyayi menika mboten wartaken ingat wartaken pamrih. Salajengipun dasar taruban pawarta bebaratan ujar lamis menika ingkang kados sampun kuwaturaken ajeng karuban menika pun kelban pawarta kabar ujar manis menika gunem mung ing laire nggih kados wonten ing batin menika dereng sami kaliyan ingkang dipun ngelaken nggih laire becik nggih lajeng pinudya diajak utawi dipilih pinudya menika tersebut diarep-arep supaya digadang-gadang nyatane pangarep wekasan nawusana kawuri kepungkur malah digori-gori saking temenan kaya sanyata ngayun nang ngarep andeder nuwuhake kaluputan yen rukun utawi kesalahan lamun yen manawa ngertukul beko tersebut kangilan utawi ribet dados menika wonten ing tulisan kula ingkang kaca pungkasan nggih kaca ingkang dari majuking mangke ugi saged dipun apa dadosaken kados dudutan apakah ini semata-mata hanya karena sewu menawi panjenengan maos Raden Ngati Ronggo Wasita ing antaraipun panjenengan mangke menawi pengin mangertos Ronggo Wasita sautaipun saya mohon untuk bisa membaca yang namanya babat Ronggo Wasita ada jilid 1, 2, 3 yang kami miliki. Sebetulnya ada 4 jilid, tapi yang jilid 4 itu adalah kami belum menemukan. Terus konon jilid 4 itu sebetulnya hanya isi tentang informasi karya-karya beliau. Tapi perjalanan Raden Ngati Ronggo Wasita mulai dari kecil bisa
bisa dikatakan saat itu termasuk anak yang cerdas tetapi nakal, sampai harus di pondok pesantren kan di Ponorogo, dan itu sampai harus pergi tanpa pamit dan sebagainya. Itu adalah kisah panjang, itu semuanya termuat di dalam babat Rombasito. Itu dimuat di www.sastra.org. Panjenengan bisa membaca seutuhnya di situ. Ini kok. Jadi non sewu wonten ing foto menika gambarkan panjenenganipun menika dadi pujangga nganti 40 tahun luwih. Menika mboten ate saged minggah pangkat. Nah, apakah hanya karena yang bersangkutan itu selama menjadi di dalam wonten ing kapujanggan menika mboten saged minggah pangkat lajeng nyerat menika ya niku dia walau-walau awet kehidupan Raden Ngabdi Ronggarto menika menawi panjenengan ugi maos serat-serat komunikasi antara Ronggarto kalian Frederick Winter nggih menika ugi kula muat wonten ing www.sastra.org. Itu banyak sekali surat-surat Ronggarto. Itu kalau kita bisa pakai, kalau kita boleh menyimpulkan, itu adalah menunjukkan tingkat ekonomi Raden Ngabdi Ronggarto itu memang dalam kondisi yang tidak bukan kategori orang mampu, karena setiap beliau itu ada tugas dari Winter tentang kebahasaan, bahkan sering Ronggarto itu ngijul, istilahnya itu apa yang dikerjakan itu belum dikerjakan ya, tapi sudah mengajukan untuk diberikan pembayaran terlebih dahulu. Nah ini adalah bukti-bukti bahwa Raden Ngabdi Ronggarto itu memang tidak semata-mata sebagai seorang yang materialistis, tapi juga karena tadi saya katakan awal itu beliau itu adalah anggenipun gegulang bab keagamen menika saestu ngatur dobles. Jadi rasanya itu tidak semata-mata untuk menggambarkan kekecewaan beliau yang selama mengabdi itu tidak pernah naik pangkat. Tetapi juga makanya panjenengan juga sebagai seorang calon-calon sarjana yang masih ada yang masih di bangku kuliah belum selesai, tapi siang ini banyak sekali sarjana-sarjana yang ada, monggo dalam kita menyikapi, karena non sewu ndoro arum yen matur nuwun rawuh mengenai sekedhik kula rada sedikit apa yang saya tahu tentang Ronggarto kaitannya dengan keraton nggih. Menika mboten teges kula menika ingkang sampun dipun pitados ingabdahaken wonten keraton Keporo kok iki rada ora pati napa betul juga ya keraton ndak. Ini dalam bukti-bukti itu bisa kita menginterpretasi bahwa Raden Ngabdi Ronggarto ingkang asmanipun Alit Bagus Burhan menika saestipun Ronggarto yang ketiga. Jadi karena nama-nama itu adalah nunggak semi, seperti halnya Pakubono I, Pakubono II, Pakubono III, ngantos Pakubono ingkang dalam tanda kutip dari saiki saka 14 pakai 13 nih. Pakubono. Lah kula mirenge jarine wis saka 14 lho Mas. Kok ngerti tapi hati-hati juga. Tidak semua Pakubono siji nurunke putra sing dadi Pakubono loro ki putrane. Pakubono telu mesti sing Pakubono papat putrane Pakubono telu. Ini secara kebetulan iya dari depan. Ning kok nek wis teko Pakubono 6 itu 8 9 hati-hati nggih. Jalaran Pakubono 7 sanes putranipun Pakubono ingkang kaping 6. Pakubono 8 nggih sanes putranipun Pakubono ingkang kaping 7. Ini hati-hati walaupun tadi saya mengatakan nama itu di keraton